Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya yang belum bro. Kita mau rujaan bro. Bro, kita mau rujaan bro. Kita rujaan bro. Bro kita rujaan bro. Iya. Kamu habis ini ya bubuk ya? Mas. Iya. Ibu. Halo. Mana? Di. Ulang kemarin. Terus? Ada tiga kulinya. Loh, masih yang satu berarti. Oke. Kulinya sak apa, Bu? Tak ngawur eh. Enak. Halo, ini sih ikan. Engkau ini sini kalau enak. Yo ora enak wisane kene. Yo rusuh kene kabeh enak kok ya. Yo temelek pisan iki kok. So malah kita mengupas. Kita mengupas. Nganu gula karena lah penyet tau kayaknya. Kemang. Gak akan gue dingin banget. Iya toh. Masih kandani ngono pian. Pian kandani. Kuat dingin kok. Ya buat mangganya ngono kuwi toh. Mangga pas nanas. Dengan nanas ini. Nanas madu. Kurang ada nanas. Nanas anu. Nek iki beruang madu nek iki. Nanas-nanas dingin. Ya toh ambe ne. Lah ora nek nanas saiki. Kayak enak buat nanas kok. Nek ora ana cok besar yang ngumpul. Ngene kok ning kanu. Lah iki sing kok gule-gule kok plerak-plerok lho malayan. Sampai miring-miring lan laki. Iku jajal ae marah. Sedapnya. Oke lah, bisa nanti ya. Kita berangkat. Hari kita merujak. Hari udah merujak. Asoting. Kita berangkat. Ya boleh war kok, mau nangnya. Panas. Urip ya kok gini. Nah, iya. Kalau, belum. Buat ya?
kita akan rujakan di sini, bro, dengan angle yang sangat estetik bedo. Gludung malih. Aku khawatir kamerane tau gludung. Ora. Cagake lho, tripote. Ya kita langsung makan bermangan ngene ucing iki mangan ngene ucing meh. Mangane apa, Bud? Rujak jembung. Rujak buah. Tapi gak enak. Gak enak apa, Bud? Buah apa, Dut? Buah apa, Bud? Gak enak. Buah apa? Eh? Apa nih jarak? Arek buah apa nih? Sudah. Iya tau. Pasti kayak buah antar apa kalau kui. Ini buah. Dadah. Kameramen ini gak melu iki kok. Tadi kira kira jelas. Sip tenan. Tenan. Jos. Takoi kan. Angle pas sangar. Panas kok angle nih kan. Cuma aku kalau stop. Gue mic mah jos nih. Oh iya, mikirnya lala buat jipo. Mik, tapi oke sama mantep no. Colokan kayak so. Colokannya anu ya, apa jenis Type-C ya? Type-C, kecuali yang ini gede wis. Lutut gak enak ya? iPhone 16, 15 lah. 5. Lurah pekes ya, Tana. Lurah apa tau ngetambahi menawar papak nih, kayak kok. Ini kapan kayaknya sing ini jam yang sini Rian si nanas yang jadi dirujo kalau si lagi ini enak hampir no tapi mantep kok aku lihat Artura turunnya mana apa Rian nanti jantin ya pikirku wes pelem wes tuku wes ngapek nang tuku. Andek nang kene ya. Eh? Mandek nang kene iki. Enak kan golek. Skor ana apa le? Ikan hero kora ta sih. Iki pas sponsornya Li Mineral loh. Iya. Sponsor Mineral ya sponsornya. Enggak pas tengah-tengah Li Mineral iki. Enggak ada manis-manisnya gitu. Ini. Ini gocong kok enggak apa. Wih go. Temen pelem teh. Anti silau lagi. Anti badai, wi anti badai. Put. Asam banget turu ya. Papate bak no anu. Cus. Turu di mobil. Wah, turu lan di mobil jan iki kan. Ngantep. Ngam. Yo. Nek duwe karepno kok yo ya, mang sithik wis. Lho. Nah pikir kali wi lo lumbungan ini mudun terus kok bengok nak krungu. Aku wis mudun lho. Terus. Alor yo. Terus. Dak. Mlakune maro ngiwo. Maro ngulon. Lurus. Yo lur. Ngulon balik ulene. Ngalor. Ya ben. Anu doyok bidok lho doyok. Wes to terus lurus. Ayo abis itu ya. Kena enak kali wis jegoro sama burung. Ya ndang. Nek ora mau ndo banter gak krungu ning kono. Goblok. Kira. Wong mabuk mabuk banter gak krungu banget tenan yo yo. Wong kudu kulino njaluk nginceng tanggane berarti. Omong sapsi. Lur, iki lho jenenge pencet. Pencet. Apa iki? Nek pencet ya kentele pelem. Ndele ribut. Dadi dadi apa ndek? Wes gak semangatmu nyawa to, Bud? Ribut aja loro ya. Loro dik gak metu. Masa gak metu dik? Nyawa to, Bud? Apa? Jujur. Aku anu K.O. di bumi aku tak jauh tiba yang anu yang apa jenisnya? Yang jeding tau sama stroke aku cek mata nih kata koi gini video mudah-mudah tidak stroke kau yang ngono tau saya ini bodi awang itu loh pokoknya akhirnya yang tiba yang masih stroke bud iya, yang jeding hati-hati gak tapi pernah tau tiba yang jeding hingga isu tangannya dong tak anu video cuh tak sekali lihat gak tapi kita raih dan kayaknya telepon barengnya ramong rapor
Cuh, ngono dipateni. Hai aku tuman malah nerone malian. Berarti kanca sesa frekuensi ngono kuwi, Bu. Ya tapi aku malah telepon sopo iku lino ngono malian. Loh, lor. Tadi dhewe lor. Tamu teko, tamu gede teko, tamu gede teko. Ini tamu gede. Piga do ya di bos. Tamu gede tapi tipis. Lu gosek tau jeneng njuk ngato. Halo. Bingung gone. Bismillahirrahmanirrahim. Bro, ki apa, Bro? Oke. Ki jenenge rujak. Jabu-jabu ke lo, tak ingeti renek. Buntu ngono. Tapi kan krungu suarane to. Krungu apa ora krungu kok. Wah, berarti nek anu, berarti nek kene anu tekanan tamu kondang, Bro. Wong jero iki ya. Heeh, ketoke wong jero, tapi nang jobo saiki. Masa digusur kok. Mergo nang jero gak tau dadi. Nang jero bayar gusur ya. Wis, delungkas e. Berarti ngomongkat ini nih ya omak ya. Ya iya tak masak ya. Kae nganu ya, blabak-blabaknya tetel lono kok tak wangi mikul. Nah mikul mindah tak gini ngewangi ya. Iya sok. Sahabatan. Gila koncok disana kayak ngewangi tenok. Iya tenok. Orang bisa ngewangi pokok. Sambel lo tempe. Sambel tempe karo jangan. Wes biom. Jangan asem lo. Ayo udah lah. Masak garingan lo gak boleh. Gak iso. Wes gak ada momen. Ya kucurnya diisi ya cah ya. Paling orang goreng tangi iki ya diisi. Goreng tempe. Harapan sik bari wangi ngangkat omah wis patut. Rawani mangan iki lho, Cek. Jadi gak oh, Cek. Sarunge Cek tak gowo. Lah kuwi iki gara-garane. Apek Cek iki gue lemes Cek. Wis jelas tak sampirno kok jalek iki. Karo Cek kan ora? Ninji to mungkin. Kan. Emang gile Cek ora? Gak ro. Enggak ngerti aku langsung aku montorku tak dile lubungan. Oh, walah. Berarti wong Cek turu. Wong turu kono. Alah. Enak nan, sumpah. Ini baru karwatanya, apa nama Jan? Oh iya, ben gak menonton ya. Alah, modelmu muni gering. Beda bukain kambimu. Apa? Apa yang gering? Lah lah, lah lah, telah ngenem lo. Telah ngenem lo. Oh, Andra Tarta. Oh, dadang. Kecek, dadang. Nyapa? Kemeng tangan. Keroan. Kemeng tangannya. Kemeng kok kewat tangan di keroi kabel. Lah, Dek, kemeng gak travel main lo, Dek? Travel main lo. Bermain. Tang ini lho, Dang. Tangan kan gunung-gunungan ya. Lagi lho. Enggak. Iya, enggak lho. Iya, iya. Enggak tahu. Ya, Bos. Piye kok? Piye? Kok kulino. Tengah. Kok tangan ki gunung-gunung ngene iki ya kemeng. Masa? Heeh, iya ta. Saiki sawetara kemrak tekno. Sing ra lulian. Oh, ndang ndang. Dadi anone anone. Ndi? Pokno dadi aduk penting. Masa? Jadi asik mbak ini lebu kakak ini kita ini Endang, Endang, Endang gue bucok pernah Endang Endang siapa tau? Endangnya ketek kancangnya goblok Bedang! Bedang bicara Abi Munawar! Waduh kita yang ketek nanti oh lalu ngawur lambe ini lho jal lambe ini lho jal ini ya tak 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 wani siapa? Aku belum pernah jajal sih lah aku harus bulat nomornya yuk gak wani toh ya wih cik oh yang jajal sih jajalannya apa yang jajal rumah sana apa jajalan yuk anu apa kok jajal sih maksudnya anak lor jajal sih ini maksudnya jajal sih wani jeselami sih oh nabi lho gitu sih ini lho gitu lho iya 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 gitu sih Lah yo. Jajal langsung gitik cah jarene. Teh mawur. Mawur. Melok aku. Lah iki ora melok iki lho. Wah. Lah jare are jajal. Melu dere iki. Manuk mundhek kok. Mana gak payu yo? Tak korek. Masa gak payu yo? Aku kelingan WE takul kan butel iki lak. Takut kan wis dhewe anak polos. Wis ora jamur. Tapi tukul lo. Tukul. Lak masalah tukul iki tukul maksudnya lak. Tukul iki gak perlu kudu dientak anu apa jenenge Anwar. Kuwi kok jopo kampret. Bisa dadi. Pertanyaane karek Piti iki. Lho kok didelet-delet nang kene lho. Nang kene dadi. Ngoso. Dadi ya. Larian ini nganu gampang mas. Cara ini jalan baran wis lanyah kok. Apa ngono? Wis aspal lho. Lanyah ki kok. Wis aspal. Wis aspal. Jalane dalan dhek. Wis aspal dalane, gak makadam. Sikap yo.
Wis diaspal. Karek gedhok apa kuwi tanda tangan. Karek peresmian lah cara anune ya to. Engko lah. Let. Rong minggu dadi. Dalane dadi ya. Parkir langsung ringker ya wijane. Dalan wis lunyu kok. Oke ya, yo. Apa to kesusu tutup ayo. Wes, oke terima kasih teman-teman. Pokoke jangan lupa di-like, komen, subscribe. Dukung terus YouTube channel. Dan jangan lupa. Assalamualaikum. Bukan soteng rindang. Yo yo yo. Yo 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 yo. Ini gigi tak cukup. Halo terus Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama rindang yo.